Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi Mbak channel Salsa Family Cepu. Ki Ibu P masak ceker. Nyambel pemirsa. Ki lomboke sakmene kira-kira cukup apa ora sa? Ki deloke cekere saiki. Mburi. Nah, iki cekere sing meh disambeli pemirsa. Ana iki sing satu wae. Iya, aku ingin delok no, ambil iki lombok iya destin ke si kira-kira cukup ora nih tak kanu nih ibu sih. Nah, lu pemirsa ki masak akeh ceker di ini prai di ini kan mergawe terus meh prai urung mandi engko mandi ya nanti tak nyambeli sak mene ki tak godokane sih. Ambe iwak iki engko digorengi terus disambel dienggo mangan bersama dulur-dulur dienggo mangan mbek dulur-dulur kabeh engko do nglumpuk spesial hari Idul Adha. Anake rong adus. Sing penting masak dhisik, iki tak cepak-cepaki kabeh kanca-kanca kabeh iki aku tak cetik geni ning pawone doe ning sebelah. Soale nek ning kompor gak nyandakno wajane cilik engko digoreng ning pawon ben ngirit nganggo kayu pemirsa. Soale kadang kan mek kayu dienggo godhok-godhok banyu ambek nek masak akeh ngene iki ya. Kanca-kanca kabeh. Iya lombok gedhe-gedhe engko digodhok. Ya kanca-kancaku kabeh ning diae berada yuk ikuti masak di hari spesial hari Idul Adha. Isone berbagi ceker disambeli ya. Ya, ya kanca-kanca kabeh yuk ikuti meh cetik geni. Yo. Ya, cus. Godhok lombok. Ya iki saurunge cetik geni lomboke digodhok dhisik ben medhok. Nek wis bar digodhok lagi diulek di blender. Iki cetek. Nah, iki lomboke bar dicuci digodhok. Kau tercintai. Ibu yang godhok lombok sesa. Oke. Lombok pemberian dari Bu Bos. Ini Bu Bos tuku lombok ngene iki gede-gede sekelo. Aku kon mek iki aku mek ndek iki. Panas lho, Bu. Paringi Bu Bos urung panas. Wes ya. Iki pemirsa. Ya pokoknya wis digodhok dhisik. Iki lho ketok ora. Ya iki godhok ditutupi. Yuk ditinggal. Yuk ditinggal mek kayu. Wes ya. Ini juga kayu. Ibu sing midiyo kowe sing juga kayu apa kowe midiyo ibu? Aku sing juga kayu. Eh kowe sing juga kayu yo wis. Sopora. Yuk kayu. Ya. Apa iki kakak mandi? Iya. Yo mek kayu. Leten mek apa we? Mek apa? Masak. Ya. Ya aku ya lagi meh cetek geni lek meh masak. Ngomong-ngomongan tapi wonge nang jero omah. Bisa wonge nang jero omah kono. Ning pawon. Aku meh masak ceker lek doyan ceker ora? Doyan ceker ora? Eh? Doyan engko doyan melok mangan ya. Melok mangan kok. Ya. Tapi aku meh masak iki. Ceker. Engko nek mateng tak celuk ya. Ya, Le. Ya, wis. Kok saja kake ra kuat nggowo kowe. Ngundangi lek kanten kanggo ditan. Engko dijak makan bersama. Semua manusia derajatnya sama di depan Tuhannya. Apa? Loh, masak pula. Kowe celak-celakin mau. Kowe ada masak gantung mah ning ndi? Babar pisan. Kowe meneh kene dok ya. Wah, kene kok melok mam cakar eh. Ambek sapa nggih doke?
Oh, ambek Dewi ambek Kak Fajar mulai jam piro? Eh? Wis, Salsa nggowo kayu dadi sungi sa, kayak ning omah saida-saida ayo. Dik Salsa ngusungi kayu nggo cetek geni. Wis nang gawe rono sik. Nang gawe rono wis gak apa-apa engko Ibu. Kabuten kok. Oke, Nah. Wis. Pokoknya dijak mergawe kanca-kanca kabeh. Sampe nek wis gedhe, wala Bu aku ndek kae dijak ngene iki ya, dijak nyoteng Ibu. Oh. Iki kena dinggo dokumentasi. Di waktu Salsa masih kecil ya saya. Wes ndok kakean kok. Wes nanti dekat neng papan ya. Wes nanti dekat neng papan saya pemirsa. Bye. Diajari pinter pemirsa. Wes kita coba nih aku ngesak non Salsa saya ngusungi ae. Dewin, kowe main yang gara sa? Lah mulai sapaan? Mulai sore ya? Ya wes, aku meh masak ceker ki lo. Ya, wes ndak kabutan kan kau? Mbak Bu nani sih kan nih sih, jangan ibu eh. Wes gak apa-apa. Ayo. Apa bu? Nih. Nah. Wes ayo. Ayo. Wes. Kuwi cukup ya. Hei, yang mene baru wes mek panganan sapi entuk sak menuke kae. Lah ya ki lho, baru pokoke wes yang mene wes do golek urip dhewe-dhewe golekno pakan sapi. Ayo, wes iki aku meh golek urip masak ceker. Ayo. Yuk, karek cetik geni. Ya, cus karek cetek kuning. Dek kakak mandi. Maya. Eh, gak esa gak udah esa. Lah kae. Saya andukan kaya entung dibuntel. Nah, ayo masak ayo. Bu, gak esa. Ayo. Saya cetek geni ya. Lho sepede. Iki pitik sapa iki? Ditokke riyen nggih. Yo. Mas tanggo cetek geni, Dik. Ya. Oke. Engko tak lebone neh nek wis bar masak. Tak lebone ning kono. Ah ya iki pitike tak kon ngetokno soalnya engko nek panasen garing. Wis. Sanggo kurungan. Ya wis. Awas ah nek didi ben metu sesah. Iki sesah. Kanggo kecepet malah. Nyah watune kanggo pro iki? Kanggo nek kuat pro kanggo watu ben nek didi nggo nempangi pitik ben gak ucul. Wes. Iki neng arep pawon kanca-kanca kabeh meh cethik kene. Dek Salsa dikon midiono muntang-manting video dhewe. Ayo cethik kene gorene kayune. Satu-satu ya. Ya. Wes so ya wes nyang video nang nek ngono kok ngono ya. Aku pengen. Oh, kowe pengen cethik geni. Ya wes ndang. Dek Salsa pengen cethik geni kanca-kanca kabeh iso apa ora ya diwangi doe lah berarti. Tak video aku. Ya pokoke iki. Ya kae ben diwangi doe. Pokoke nek ora diwangi doe diwangi sapa lah wong sak omah. Ana nanti. Nduk. Korae kene. Ning pokoke kene. Dua pam. Engko ora ana pam. Ya wis engko sik. Kae nyilah lek mito sanggo. Nyilah Quran lek. Soale Qurane dudu go wonge dhewe-dhewe, ada udut, ada kebul engko rokok rono rene ya. Wis jekok Quran. Wis dang jekok Quran. Nyilah lek. Iki wis dicethekno mertuaku. Ndang Salsa kan nyekeli kamera mah. Pokoke jenenge sak omah ya dok ya. Nek ora saling membantu piye leh. Engko kene bantu doke bantu Salsa. Ya saya. Iki doke cethek geni engko dienggo masak wajane dok sing go wedi kuwi lah dok. Lah wajan cilik ora sedeng. Lah cakare sak tembu gede deh. Ora sedeng. Ya iki soalnya wajane kan cilik dadi engko sekalian masake nggo wajan gawe wedi. Kegedean wajan ora apa-apa. Yang penting gak cukup tinggal masak. Lah timbang cilik engko ora sedeng, malah kotah-kotah. Iki mekan ki. Nah, iki wis mekan, aku tak ndeloki mau lomboke wis umep apa urung. Ya. Tak ndeloki engko terus di blender. Ben riyen dingge gorengi, Dok. Nggih, mungkin sik tak njukuk sik. Nah, iki aku ndelokke lombok.
Oh, lambuke wis umop. Sik. Oh, wis ngenteni lambuke adem, kita ngusungi neng Sasa. Sasa ra isone wangi, tak angkate dhewe. Aduh. Eski. Tak usungane neng pawon. Dak. Ki ndak tampak kowe gak kuat iki nampani, kayak kono sa, kayak pawon. Kuat ora kowe? Kak Merkurian tak usungane sik. Wayahe ngulek dulu. Wes. Ayo di blender wae nek dulek. Kesuwen soale cowoknya cilik Mbak Mirsa. Yuk. Ketika ibanya saya itu. Yes. Ayo, di sini tempatnya. Kalau ini kentenan pemirsa, sing jero dijabut sik. Wes iki engko di blender ya, iki ambek masak nasi. Wes lembut ya mususi. Beras. Iki bu nyolok no. Wes ayo, ayo rana wes. Hei nak mati ni lapu. Ceklek. Ya Allah, dasping dasa. Ngok. Ayo digoreng ayo. Dasping dasa, lorok. Apa tak harus itu mat? Mbak tari si lombok neng enggak berantang berantang enggak pasti tari enggak berantang enggak apa nih tomatem tomatem kok enak malah kok kosek kok nyusul tomatem itu sangat ke ya tomat langkang kok nak orang kolot kan ini pak Eva ini goreng-gorengnya pemirsa kabel ya tunggu sampai biar sampai singkat cerita iki wis digoreng, wis digongso karek ngenteni matenge. Ya. Yo iki kanca-kanca kabeh iki kuwet. Dewangi misanan. Ngenteni. Ya nang mandi sik ya engko nang masak cantik. Ya nade mandi. Ya lombok anu kok. Lombok abang apa kudu sendiri tak duduk. Campur ya lombok setan ya lombok demit lombok abang rapi nanti ngenteni bumbune mateng kok terus digongso burung wi wis iki proses nglebokno cekere potengi kamerane kok ngene iki masak bumbune wis mateng pemirsa ayo wi tangan loro wi wangi wi penyemplungan ceker. La. Iya. Proses. Ya nang salen sik bar mandi nang salen sik rene ndak. Iya. Wis proses. Ngenteni wis matenge ya pemirsa kabeh tak njungok ning kene. Adeh tak njungok ning kene ben diudek ambek dhuwit. Wis kanca-kanca kabeh ngene iki acarane masak ya engko dilanjutno nek pas wayahe pokoke kanca-kancaku kabeh ning dhewe berada tak doano sehat walafiat ora ana alangan apa-apa. Wis ikuti terus
proses masak e yo, setujune cukup sampe nae kok dilanjut nek pas mangan-mangan yo kanca-kanca kabeh. Pokoke sing setia nonton videoku tak ucapke matur suwun, sing lagi bergabung tak ucapke terima kasih, salam kenal kanca-kancaku kabeh. Pokoke donga dinunggu ning diae moga-moga sehat yo. Ya wis. Aja lali, subscribe, like, dan komen di channel Salsa Family Cepu, vlog sederhana yang penuh cita-cita. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.